Nimang Sukmono Mading luwi ana sasmintaning sun jagat wasesaning Ubathara. Ora mengeto dhisik Kakang Mati Udawa. Ayo ndadiake kagiat sira Kakang Mati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Patih Udawa. Nuwun inggih dipuji sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada Prating Delahan Gusti kula ingkang sinuhuning Durawati. Wanter sabdo pangandika paduka amiji dhateng pisowanipun ing abdi pun Patih Udawa. Kepareng kula cumadhong dawuh sabdo pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuhun. Kakang Patih Udawa ya. Kadiparan anggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting goring Durawati Kakang Patih Udawa. Mula diake matur marang panjenengan ingsun samendang aja nganti ana ing karembit. Nyawa-nyawa jimat kula, sesembahan kula, Gusti kula ingkang sinuhuning Durawati. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek saeka kabdi akarya luguring nusa bangsa tuwinegaring Durawati. Medhaipun para abdi perjuluit mboten kendhat anginipun sami gegladen ulah kridaning ngabrang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji sesembahan kula. Kakang Patih Udawa karya bombong tiyas ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggonira ngadhep ngarsan ingsun Kakang Patih Udawa. Sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabiyantu ngersa paduka Gusti kula ingkang suwun. Malah dari lansak samunipun kemarang lu ngaturakan sembah sumungkeming pangabek tinipun ing abdi kepatihan kunjuk ngerso paduka Gusti kula sang noto ing Durawati. Kakang Patih Udawa ing sun tompo tiba sepodo-podo Kakang Patih Udawa. Apa dene sira Dimas Haryo Setyaki prayogak nunggiro ngadep ngarsaning pun Kakang Yayi Dimas Nggarboruji. Sampun boten kirang prayogi pisuanipun ingkang rayi pun Setyaki kawu Prabu. Kebareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Dimas Haryo Setyaki ingsun tomah karya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestune ingsun tampanana lha punika jimat paripih dayanana ing kasantosan. Atmajaku Samba prayogakna ngendhel ngadhep ngarsaning pun Rama Yongger. Atmajaku Kusuma Kilatmaka kawula nun inggih Rama Prabu. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Samba. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Rama Prabu. Yaya Samba ingsun tampa akarya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestune ingsun tampanana kula pun ningga jimat paripih dayanana ing kasantosan Kanjeng Rama Prabu. Prayogakna nggonira ngadhep ngarsaning pun Rama Yongger. Samba kawula nok non sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Parang Garuda pun Samba. Nun sewu Kakang Prabu, ngantos randhat anggen kula ngacarani rawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu sepinten genging kalamatanipun ingkang rayi diagung pangaksami Kakang Prabu Baladewa. Sarawu paduka Kanjeng Kakang Prabu kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Kakang Prabu. Sesembahan kula Kakang Prabu pengayoman kula ing manduruh Kakang Prabu Baladewa. Jagat wasesaning Ubathara wayah Bathara jagat Patik Indra Jala Dewaku. Yo Kresna. Mustak tampa sira yayatur pasegan tumrapingipun Kakang akarya bombong penggalingipun Kakang. Ora liwat pudya pangastawanipun Kakang tampanana Yai Prabu Durawati. Sanget anggen kawula midadosaken jimat paripik dayanana kasantosan ing lair batos kula Kakang Prabu. Mboten langkung ngasake cakno anggen jengandika lenggah Kakang Prabu Mandura. Yai Prabu Durawati kaya kurang kepenak gone pun Kakang Prapto ning negara Indraraka dina samengko iki Yai Prabu Kresna. Nun amit pasang kalimantabe tinebena ing ladene demawaing tawang tuwang po ingkang putra pun Samba ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Wawa Prabu ing Mandura. Anak lanang Hanindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendhem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Yo Samba
Dak tombo sira ngaturke bekti karo wong tuwa. Ora liwat pangestune wakmu Mandura Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanane ngasantosan. Mboten langkung kasih kecakno anggen jeng ngendi kula nggawa Prabu. Wong Prabu ing Mandura. Kula wat majaku sombo kaya ora kok kepenak. Praptaning wakmu ing negara Indrawati dina samengko iki. Kula Prabu. Nadan ingkang raipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kula Prabu. Dimas kadangipun Kakang Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana, waras niwiro. Kula pun dinggo jimat paripe dayanane ing kasantosan. Diwaji nadyan ing abdi pun pati Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diwaji. Kakang Pati Udawa, iya kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan ing adhawuh. Yen peranganing para nayaka punggawa. Munggahing Yai Prabu Kresna atur pangabekti kelawan panjenenganing sun tak tampa kanthi lega-legawaning penggalihku. Nanging aja lara atimu yen to sira Kakang Pati Udawa ngaturke bekti karo Baladewa, paripaksa aku ora bisa nampa sembahing Kakang Pati Udawa. Lajeng dosa kalepatan kula menapa diweji dening paduka mboten nampi dhateng sembahipun ing abdipun Udawa. Menawi kula nandhang kalepatan, dosa menapa ing badhe kula sandhang. Kula mboten badhe suwala, kula aturi paring dawuh. Kakang Udawa, wonten timbalan. Aja kaduk ati kajron penampa. Yekti Kakang Udawa ora luput tumraping Baladewa. Nanging ngelingi nadyan Baladewa kuwi smuti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ana ing Praja ing Mandura. Nalika muda aku urip ana ing Widara Kandhang ginulawentah dening Bapa Sakupa bareng karo Kakang Udawa. Malah akeh panggulawentah ing Kakang Udawa ing migunani tumraping uripe Baladewa nganti seprene Baladewa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha pisan. Dening dungkap angka loro yen didelok saka yuswa saka umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbangane Baladewa. Dosa apa ingkang bakal ndak sandhang yen to aku ani nampa sembahi wong tuwa kaya Kakang Udawa. Mula ora ngilang-ilangke nadyan aku wis dadi ratu, aku ra isin, aku ra bakal owel. Aku sing kudu ngaturake sembah kelawan Kakang Udawa. Wektu dina iki kalodhangan ingkang mirunggan sembahku Tampanana Kakang Udawa. Lho, menika saestu sinuwun. Yo, tenan. Waduh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Kowe lha dalah. Isih ketok wong awakku. Prantik puno. Nek nang omah diwaneni bojo. Neng kene di entuk sembahingan sinuwun Prabu Mandura. Kakang Udawa iya. Dipun sekecaken nanggenipun lenggah diweji. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning Baladewa negara Indrawati. Koko Prabu. Sasamunipun lenggah ingkang langkung prayogi, asu ingkang dadi napas, asat ingkang dados riwe. Akarya kejut sotaning manahipun ingkang rayi ing Darawati. Dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka ing Mandura. Saestu kula nedha ngraket rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar. Kinarya miji ampean paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura kacihna tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Mandura jagat wasisaning Bathara Wayah Tur jagat Yayi banget panarimaning pun Kakang dene mengkono wiyos sing pangandikaning Siadi nadya nembe kawiyos sing pangandikan wae persasat kaya wis tumplak pun jen sinundul puyuh penggaling pun Kakang kaya kejogrukan wukir sari kelepaning samudra madu nanging Kresna tata upacara ning kaprajaning mengkono mau ora sak trepe lamun sira pisungsungake kelawan pun Kakang ing Mandura sabab ngerti yo pendak-pendak pun Kakang sowan ning Praja Indrawati pangrasaning pun Kakang tan prabeda pun Kakang kondur marang Praja ing Mandura semono go mangsa kala besok lamun kula wangsa Ndwarawati nedya tetinjo marang negara ing Mandura ilang nojigo kelawan pekewu durgama sangga runggi Mandura rengkuwen kaya dene Ndrawati Yai Prabu Kresna matur sangat genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten daya-daya sak mangke kula cemadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka pareng tedhak wonten ing Praja Ndrawati menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana suwawi Koko Prabu kula kanthi manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ndrawati Koko Prabu Mandura Yai Prabu
wonten timbalan ngadhawu. Apan kepara nyata. Dene prabutane pun kakang ngono negara ing Durawati iki sayekti ana wigati ing bakal daturake marang sira Yayi Prabu Kresna. Ya mung aja nganti dina dungkap panampaning sira Yayi Kresna. Apa ana palilaing Yayi Prabu Durawati rada mingset nggon kusuman. Supaya cetha panampaning Yayi Prabu Durawati. Apa ingin bakal tak aturake marang sira Yayi Prabu Kresna? Kula sumanggaken Purbawasis wonten asta paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Baladewa. Hanjrah ingkang pusita rum. Kasiling samirana mri. Sekar gadung pisan pratanipun kakang kuwi nambani kelawan oneng ing penggalipun kakang lakar puswatara lama pun kakang ora sowan marang Praja Indrawati mbok menawa hitungane wis ana sak warsa pun kakang ora sowan tetinjo marang Praja Indraraka kasinggihan mekaten Koko Prabu setunggal warsa paduka mboten kewareng tedhak wonten Praja Indrawati lah dalah mula ora aneh yen to pun kakang duweni rasa kangen kelawan kadang-kadangku Indraraka luwe-luwe Yayi Prabu Kresna. Ndak selake ninggal marang kewajiban menungko nalindra ing Mandura tumulipun kakang budal marang Praja Indrawati. Bareng pun kakang ngancik tapel wates negara Indrawati. Waduh, Yayi, Yayi, ora nyono babar pisan. Lah kok jebul kaya ngene undhak ing Praja Indrawati. Sak warsa pun kakang ora sowan undhak ing wewangunaning praja tumpuk matumpa tumpuk malah nalika pun kakang prapta ana ing Karang Pradesan prapta ning tepining desa-desa ngadesa katon banget yen to para kawula padha sengkut gumregut bangun praja kanthi adhedhasar karukunan lan kamanunggalan para among tani padha sesendonan sesindenan mikul garulukune ngiring raja kayane garap Tegal lan Sawahi. Inggih Koko Prabu, kasinggihan mekaten. Barampun kakang ngancik ana ing kutha Goronegoro ing Duraka. Walah dalah. Lah kok beda karo taun ingkang sekepungkur. Nalika pun kakang prapta ning Praja Indrawati, dalan-dalan saiki wis alus. Kabeh katon reja, kabeh katon ijo royo-royo. Malah wadah reget ana ing pinggir dalan dipadha kabeh banget nggone gaweake bombong pun kakang. Wah. Ndwarawati berseri tulisane. Inggih. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Menika awit saking iga pratikelipun sangya para kawula ingkang dipun gula wentah dening pun Patih Udawa. Wah edan. Ah. Ing kene pun kakang rumangsa meri. Merining pun kakang ora perkara meri babakan kadunyan, babakan sugih kuwi ora. Nanging merining pun kakang babakan Yayi Prabu ngene bisa gula wentah marang sagung para kawula.
gula mentah marang sagung pronayoko lan punggowo wekasan saingga iki ana apa ya Prabu nggih kok Prabu kendel kemawon mboten dados sabab menapa-napa ya wis Kang mangono pun Kakang rumangsa seneng dene yayi kacekno bisa minangka dadi makutaning bangsa Ndorowati. Iki kasinggan mekaten kok Prabu. Menapa ingkang kula tindakaken menika? Menapa ingkang kula tindakaken menika krana tetunggalanipun tigang perkawis telung perkara piye negari menika sinebat sentosa menawi tigang perkawis menika saged nindakaken kewajibanipun piyambak-piyambak negari menika saged katingarja menawi sedaya kewajiban menika katindakaken kanthi adhedhasar jujur Kakang Prabu lire piye Kresna negari menika katingal sentosa utawi katingal rejo menawi tigang perkawis menika manunggal lho la yo telung perkara kuwi apa wae setunggal menika nalindra angka kalih nayaka tetiganipun kawula lire biye kok iso kaya mengkono nalindra dawuh kalian nayaka menawi nayaka menika nindakaken kewajibanipun kanthi jujur dipun dawaken sangya para kawula wekasan tuwuh rasa pitados sak lebeting manah mboten wonten raos tida-tida kawulanipun pitados kalian nayaka nayakanipun pinitados kalian nalindra ing mekaten negari menika ketingal sentosa tuwin badhe ketingal rejo amargi mboten wonten nayaka ingkang wantun nggenggokaken parentahing nalindra tuwin mboten wonten kawula ingkang wantun badal saking redhawing nayaka ingkang minangka dados lidah sinambunging nalindra Kaka Prabu walah dal becik kuwi apik mula ora aneh yen to negaramu saiki wis katon becik katon rejo pun Kakang melu seneng Yai pun Kakang melu bunga pun Kakang melu bombong dene negarane adikku lanang Yai Prabu Ndorowati luweh tinimbang ingkang warsa ingkang wis kepungkur mergo yen pun Kakang sowan ana negara Ndorowati sak warsa kepungkur mongko saiki pun Kakang sowan ana ing kene mongko ora ana undakan tumrap negaramu tegese nggonmu minangka dadi makutaning bangsa Ndorowati kuwi ora iso ngesui marang para kawula Kaka Prabu berkah pangestu paduka kula suwun. Mugi-mugi Ndorowati langkung sae tinimbang ingkang sampun kepengker. Kakang Udawa, wonten timbalan sinuwun. Apa ingkang dumadi ning Praja Ndorowati iki ora kok saka Yai Kresna dhewe, nanging uga saka lelabuhaning Kakang Pati Udawa. Inggih. Menapa ing sampun kula tampi saking dawuhipun Sri Naranata mboten nate kula inggokaken tartemtu tulus kula dawuhaken dhateng sangya para kawula. Kuwi bener, kuwi bener. Kang mangkono akeh kawula kang percaya marang Pati Udawa. Mula ora aneh yen Kakang Pati Udawa dawuh apa wae kawula mesti mestu padha. Kuwi mergo nggonmu dipercaya dening para kawula. Kasinggihan mekaten. Wah, upama Mandura kuwi duwe patih kaya Kakang Udawa, tak kira undake negara Mandura ora mung ngandeg dalan. Inggih. Lah piye meneh? Kapateh kuwi praguta wis dikandhani ora tau gugu. Kon dawuh ki apa-apa marang para kawula. Tak dawuhi saiki le dawuh ki marang para kawula seminggu sakbare. Apa ora jeneng kuwi jenengane wong sing ora tulus nglakoni kewajibane. Iki mangke saged dipun dandosi sinuwun ya. Muga-muga praguta tanpa beda kaya sing mbok lakoni. Kasinggihan mekaten. Kaka Prabu, salajengipun kula nyuwun dawuh. Menapa to sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Prajing Ndorowati ingkang wigati mboten namung tuwi dhateng kararjanipun ingkang rayi. Kula kinten kula mangertos wonten ingkang langkung wigati ing paduka ngendikaken dhateng ing rayi Ndorowati Kaka Prabu Kresna kula wonten paring adawu. Ngerti ya. Sowan kula ning Prajing Ndorowati iki mung kepengin nyuwun ngampil ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma. Sekar Wijaya Kesuma, ya pancen mengkono. Kuwi gatosipun menapa? Yayi, kowe tak kandhani. Lan kowe tak wenehi ngerti yen to kahananing Baladewa dina samengko gempal penggalihku
Persasat aku wis kaya ora entuk jeneng ana ing ngareping para kawula Mandura. Liripun kados pundi Maduka paring dawuh ing kemekaten. Telung sasi wis kelakon tekan saiki Mandura iki kaya ketaman pegebluk. Mandura kaya ketaman welaking Jawata. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekan pati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko kabeh madal saliring usada. Wis ora kurang kaloripun kakang rawuhake para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene katindakake gagar wigartan antuk karya. Nalika semana pun kakang nglakoni tapa brata. Wancine anggara kasih pun kakang sare naritis sesemek ron raja mula bebantal buta sarimbak. Jroning pun kakang nendra mau nyumpena entuk wangsiting Jawata. Negara Mandura bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen Mandura tinengganan Sekar Wijaya Kesuma pusaka Indrawati. Mula Kresna sawanipun kakang ing Praja Indrawati iki sayekti kepengin nyuwun tulung kelawan Si Adi. Tulungana pun kakang. Tulungana Baladewa. Supaya pun kakang isih dipercaya dening para kawula bisa ngembat kendho kencenging pernatan amis bajining negara Mandura eneng pundhaing pun kakang. Nah yen to Yai Prabu Kresna ora mitulunge karo pun kakang Mandura. Wah, persekno. Yen to ora suwe meneh pun kakang bakal lengser ke Prabun. Mergo sakeh keklempakaning para kawula ingkang padha ngrasani marang Baladewa. Ingkang padha ora percaya marang Baladewa. Mergo aku ora bisa ngendhak pagebluk ingkang tumanduk ning Praja Mandura. Mula Yai, tulungana pun kakang. Sekar Wijaya Kusuma ndak suwun ngambil tak boyong ning negara Mandura. Mengko yen wis paripurna anggonku bakal madhange kahanan Negara Mandura. Tak kundurake Kresna, tak kundurake kowe aja kuwatir Yai Prabu. Sidhem jroning pasewakan Wadyagung tanpa sabawa. Kaprapan tining sang Nalendra Tama mangu-mangu-mangonengi lirwuwu sing duka cipta berbuti mandono raras ing Demadyane Mbase Wanagun Gare Indrawati. Nalika semanten tinampi nata Indraka panganjaripun ing raka ing Mandura Prabu Baladewa. Parandiran dadosaken legek jroning driya sang nata Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Mlenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujar wengganten wardu jarang wengeca nang durung abang idra-dra manding dasaring pertala kasaru geger njaba. Yak ngarsa tangping mriku sebabun amuk apa to kang dadi darunane? Ora lumacan roh orang cing gabat gajah medha saka wandilan. Kejawi namung sawanipun putra ing Jodipati satra ing Randu Gumbala Bambang Antasena wonten mancat pancaniti minggah dhatulaya. Agarya cingak kang samya mulat mangrombraing para kawula kanca piyak-piyak ana daya mikir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan. Thank you.
Sinongwati. Sinongwati cekat kinari among Mbak Lumembak ombak ing samudra Kanggeng Awito dedenceng dencengan Om Jagat awasisane Ubathara Wayapura jagat ilatal ora pangling iki kaya majaku ngrandu gumbala Antasena ingkang sumanana ing Prajing Durawati nggir bocah bagus anakku cah Jarot Antasena padha rarjo sak praptamu nggir pangestune Pakde slamet tekan aku Pakde aku ngaturke sembahku katur ya Pakde iya iya tak tampa pangestune awakmu ing Durawati tampan ana tak gegem dadiake jimat Antasena padha rarjo sak praptamu Pakde Mandura yo kok lengganing Durawati lho apa ora entuk iki ngene adiku kok iki piye to oh iya ya ayo nyuwun pangapura wilujeng sowanku Pakde aku ngaturke sembahku katur yo tak tampa wah kowe kok kaya katon mencorong men to iki ya Antasena gawean kene kok Pakde oh mulane kok kaya mencirit bereng ning mripat rasa disawang Gir katulan Karaharjan rawuhipun Paman Setyaki selamat tekaku aku ngaturke bekti katur ya Paman nggih kula tampi dawa sami-sami Gir katulan Karaharjan rawuhipun anggir Antasena Pakde Udawa selamat tekaku aku ngaturke bektiku katur ya Pakde dangu mboten rawuh wonten Midoro Kandhang nggir kewajiban kasatriyan akeh Pakde ya sesuk kapan-kapan tak selakke aku tak sowan ing Midoro Kandhang duwe apa wonten geblek kowe lah seneng aku kowe inggih sampun radi mambu yen udu patih tak jotos lho isane wong anak satriya kok disugo geblek rada mambu Dimas padha rajo sak pratamu Dimas kakak iya selamat tekaku Kang aku ngaturke begitu katur ya Kang tak tampa pangestu tampan ngono ya Dimas iya ndadekake jimat Dayanana uripe Antasena. Antasena, piye? Janur gunung kadingaren sowan ning Prajing Durawati ana wigati apa? Sepisan aku ngaturake sembahku katur ngersane Pakde Kresna Siwa Durawati. Iya, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Heeh, angka loro janjane aku tekan kene iki kaya dene wong bingung. Lho, bingung sebab apa? Lah ngene tak critani. Nek Pakde ora preso, tak caosi preso supaya ngerti lelakon sing dumadya ning kasatriyan Jodipati sing magepokan karo bapak. Bapakmu Werkudara. Heeh. Lho, bapakmu ya gene Antasena. Bapak ki sono karo tengah sasi iki lunga. Karo tengah sasi iki lunga. Saka kasatriyan Jodipati geger anak-anak Kakang Anturja, Kakang Garwaca, aku bingung kabeh. Wah, Simbok Arimbile nangis gulung koming. Lah bapak kira tau lunga kok ujug-ujug lunga mongko tanpa pamit. Gagak bongkol podang binurean macan nanggelur kuwi ora ana sing diweling karo bapak tindake neng endi? Andadekake bingung. Mula Kakang Garwaca, Kakang Anturja nyebar. Aku ya melu goleki bapak. Aku ki nuwun sewu. Aku ke rumah sana wong bodoh kok ya tak boleh bapak ki barang tekan dalane aku bingung aku lekar golekku nanti lekar takon sopo
Wong bapak ora pamit, bapak kuwi ora ana welingan apa-apa. Iya. Lah saka lima apa wis tok marani? Bapakmu ki siswa saka lima sing ditresnani karo Begawan Durna. Aku sowan ing saka lima, Simbah Durna ora ngerti lungane bapak. Bapak ora ning saka lima. Ora ning saka lima? Ora. Lah terus aku mandek dalan bingung. Aku kelingan karo Pak Dikresna. Nyut. Sing maknyut apane? Pikir aku ki lho. Pikir aku ki maknyut kelingan Pak Dikresna. Pak Dikresna ki titis sing Sanghyang Bathara Wisnu, dewa sing tukang nentremke jagat. Mula Pak Dikresna kuwi diarani Sasra Sumena tegese kang paningal sewu. Pak Dik kuwi ngerti sadurunge winarah, ngerti lelakon sing Pak Dik ora preso. Lah saiki tekaku ning papan kene, aku arep nyuwun priksa karo Pak Di. Bapakku ki nendi? Nek pancen bapakku isih sugeng, tak paranane tak jake kundur ning Jodipati. Nek bapakku ki upama jinempana ing angin utawa ilang tanpa tilas, tegese bapak wis ora ana. Muga-muga aku iso nemokke kuwananu kunarpane bapak, tak boyonge ning Jodipati, tak ruktine sak tataning panembah. Karo aku arep takon nek pun bapak ki ora ana, bapak ki agamane apa to, Pak? Lah kowe ki edan kok. Anak kok ora ngerti. Bapak ki ya ora tau salat, ya ora tau. Aku ki bingung bapak ki apa kepercayaan apa kepiye. Sing wigati nek upama ketemu mengko iso dirukti sak tataning panembah. Lah iya. Lah saiki aku takon karo Pak Dik, bapak kuwi nendi? Nek bapak kuwi pancen lunga lan isih sugeng, tuduna nggone ngendi? Nadyan aduh dikaya ngapa tak golekane mengko tak aturane kundur. Nek bapak kaya sing wis tak ngendikake mau ya muga-muga aja. Bapak wis ora ana kunarpane tak ruktine. Nek Pak Dik iso nuduhke matur nuwun, nek Pak Dik ora iso nuduhke kowe ngerti to watake Antasena. Nek Pak Dik ora iso nuduhke ngerti to watakku? Iya, aku ngerti. Aku ngamuk nang kene. Lho. Ngamuk tegese wis pokoke ngamuk. Aku nguyuh sak nggon-nggon. Kowe iki anak satriya kok polahmu kaya ponokawan. Ya wis ben aku ndugal warisan kok. Aku ngamuk ning Ndorowati, aku ora wedi karo Mak Cilik Setyaki, aku ora wedi karo Pak Dik Udawa. Apa meneh anakmu lanang Samba kuwi selawase ora tau perang. Ming nang salon wae. Luluran bubuti kuku. Ngerok. Aku ora wedi sapa. Lho apa meneh kene ana Siwa Mandura? Siwa Mandura rembelani karo Pak Dik Kresna, aku ya ora wedi. Wis ngono wae, ngerti to watake Antasena iku ora wedi karo sapa-sapa. Lho nek anak awakku wis mengkilap kaya ngene iki. Medeni. Jagat Dewa Bathara. Antasena? Piye? Saiki ngene. Kowe kuwi ya wong lantip. Kowe kuwi ya wong pinter. Senadyan Antasena kuwi wong kau, wong dosa. Wong mlaha apa anane kowe ora iso basa, kowe ora iso tata krama. Nanging ngerti ya, uripmu kepareng ing Jawata kuwi dadi wong ndugal kewarisan. Monggo ki nayoman dening para Jawata. Mula akeh sing padha ngandhakake anak Ngamarta kuwi ming loro sing dadi pepethingan. Siji Wisanggeni, loro Antasena. Lah nek nganti kowe kok goleki bapakmu dadak takon karo aku ki nek ngono nggonmu duwe. Utawa nggonmu dikondangake dadi wong pinter, dadi wong ndugal kewarisan kuwi ora ana gunane. Ora ana gunane ya. Nek ngono Antasena sing dikondangke wong lantip panggraitane kuwi ya ming kabar tok, ning nyatane ora ana. Ya ngono apa piye? Aku gah ngene iki. Aku nek diomongan diwolak-walik ngene iki aku gah. Aku iki ngalem Pakde dadi Nalindra sing pancen ngerti sakdurunge winara kok sampean malah balik karo aku. Lho, ora balik. Ning nyatane ngono kok. Ning nyatane aku ngrasake aku ora iso goleki karo bapak. Lah, tegese urung binuka wiworo bapakmu menyang endi? Tegese bapakmu dina iki lagi dadi lakon dikersake dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Nah, dadi pintero kaya ngapa? Pintero njoro langit persasat pendhita ingkang wis sak traju sak bobot kalahan para Jawata wae. Nek tok takoni, mongko durung dadi keparenging dewa, bapakmu dingerteni menyang endi? Ora bakal ngerti. Nadyan wakmu ing Ndorowati ya ora bakal ngerti. Ngono ya, Dik. Iya. Mula aja banjur nganggo akal, ning gunakno nganggo akal. Lah saiki ngene,
saiki gentenan bae. Gentenan piye? Nek pancen kowe wong pinter, nek pancen kowe wong lantip, aku sago nduduhi bapakmu menyang endi? Ning kowe kudu sago madangke kahanan Ndorowati. Kose. Kok sampean ngendika madangke kahanan Ndorowati iki kok diganti sekringe sik. Lho tegese ngene lho. Padangno kahanan Ndorowati. Padangno kahanan Ndorowati, Ndorowati sik padang. Ndorowati katon tentrem, Ndorowati ora ana apa-apa kok. Tumap kowe ora ana apa-apa. Ning swasana iki tonton nganggo permana jati. Tontonan nganggo netra batin. Kahanane wakmu Ndorowati iki kepiye? Yen kowe iso madangke kahanane wakmu Ndorowati, bapakmu tak goleki. Tak duduhi nendi durunge bapakmu. Ayo pikiran. Gunakno atimu Antasena. Gunakno lantiping panggrahitamu. Aja kaya wong bodho lunga-lunga, kowe anak werku Ndara lho, kowe putu dewa lho. Nek ora iso ngerti petenging pun wong Ndorowati, ora ana gunane kowe dadi anak werku Ndara. Kagat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ing ong candak di lho ngerti apa sing dadi sebabe Ndorowati eneng dayo. Dayo yang butuhke pusoko negara Ndorowati arenggo tombo negarane li ke taman pegebluk. Cocok apa ora? Aku ramani matur. Ora sawedi. Jadi sampean ngendikake padangno atine Kresna. Bareng tak gagapi, aku manteng pangestiku. Aku entuk palimarmaning Gusti ngakarya jagat. Aku entuk pituduh. Neng kene neng dayo, nuwun sewu aku ora ngarani sapa-sapa ning aku nyebut ki dayo, aku ora nyebut jeneng. Aku ora nyebut inisial. Inisial iki apa? Ini dan itu. Sama-sama sial. Tegese aku ora nyebut ki jeneng. Ning aku nggagapi neng kene ana kahanan sing Pakde ora patiya seneng, sing Pakde ora patiya dadi renaning penggalih. Mula wektu dina iki kersane Pakde piye? Apa daya kuwi tak larak metu, apa daya kuwi tak jotosi, apa daya kuwi karmu piye aku manggap kare manut. Pakde dawuh aku nyendikani. Ora sawedi Pakde. Nek Pakde ngendika, aku ngestokake dawuh. Nek Pakde ora ngendika, aku ya ora bakal ngestokake dawuh Pakde. Ngarepe dhewe panusman ing jajalanan sekertane bawane iblis lanat. Kresna. Yen pancen kowe ora bakal main maringake wujuding sekar cangkok Wijayamulya ora usah dadak kowe kongkonan bocah edan iki. Supaya kowe nyendhu karo pun Kakang. Ora usah dadak didemok jenenge, ora usah dadak disebut aku ki Dayo. Aku ki wong tuwa dibalang liring wayahe kowe krasa. Lah kok drangap-drangap ucape Antasena ngarani Antana Dayo negara Ndorowati sing gawe peteng ati nang Yai Prabu Kresna. Kowe pancen sengaja ora bakal maringake Sekar Wijayakusuma. Ya, aku ora apa-apa. Aku ora apa-apa. Ning aja nganggep pon kakang iki kadhangku werda nata Ndorowati. Sing gedhe pangapuramu lho, Dik. Ora apa-apa, Antasena ora apa-apa. Pancen kowe wong pinter, pancen kowe wong lantip. Heeh. Mergo rasaku ora kepenak. Kaka Prabu Rawuh nyuwun ngampe Sekar Wijayakusuma. Mongko alasane dienggo dadi sarana waluyaning Purajeng Mandura ngene ke Taman Pegebluk. Ayo. Mora aku saiki tak takon karo kowe. Cocok ora karo atiku? Perkara apa? Wah, iki jan adu pinteran tenan iki. Perkara apa tak wangsuli? Kowe kok wani nyendhu karo Kaka Prabu Mandura? Kuwi dasarmu apa? Dasarku aku ora percaya. Dasare ora percaya sebabe apa? Nek ditonton nganggo netra lair pancen kae Siwa Mandura. Ning batin kok rasaku gagap-gagap. Rasamu gagap-gagap piye? Rasaku kaya ora yakin nek kae Siwa Mandura. Wela dalah, cocok Antasena. Wela nek ngono metu. Lho.
metu piye? Lah pirang nomoran, Gus? Kowe iki anake Werkudara kok isih seneng kaya ngono? Nggo, cegale. Mbangane ora. Aku nek ngantuk nek ora nyelentrem. Nyelentrem ngawur kok. Salahe angel-angel. Terus kersane Pak Dewi. Kowe madangke penggalihe Pak Demu Ndorowati aja mung ketanggungan kersane padangno sisan Ndorowati. Kersane piye? Sing mlayu kae oyaken. Aku tak weruh kaya ngopo jatine. Ya, nyuwun pangestu. Ning sampean aja ngapusi lho. Nek aku iso ngrampungi Siwa Mandura, sampean kudu ngaturke nanti bapak. Iya, Antasena. Wis lenggah prayu go, Pakdhek oyake. Setyaki kok maju iki arep ngopo? Kula menika meri. Lho, meri perkara apa? Koko Prabu menika menawi rembagan Kirenanggir Antasena. Rembaganipun piyayi lantip panggraitanipun menika boten saged dipun mirengaken. Lan sampun kula boten saged gaduk nggagapi dhateng penggalih panjenengan. Ing atasane karo cah enom kok lirembugan perkara batin. Kula menika mbok kepengin sanget saged awas-awas kita kados dene Anggir Antasena. Pengen to? Iya, saestu. Lah kowe iki dudu Antasena, kowe ya dudu Kresna. Kowe kuwi Setyaki. Setyaki kuwi pakaryane minangka dadi senopati sing tok gunake akal dudu kok akal. Mula Antasena kae kuwi wong komplit. Ya didaya, batine ya lantip. Lah yen kowe kuwi kurang komplit. Kowe kuwi digdaya kendel wani ning batinmu ketul, mula kowe ora iso nyawang lelakon sing iso disawang nganggo netra batin. Lah menika ingkang kula sanget kepengin. Saged kula menika nadyan digdaya dados senopati ning ya batin kula menika awas. Kudu nglakoni. Nun, kudu nglakoni. Kelambai napa? Lho, prihatin. Wong prihatin ki ngasah batin, wong tapa brata ki ngasah batin, mula batine lantip. Saga. Sago, saga. Tenan, saestu. Ora usah mangan apa-apa. Poso. Iye, saga. Pinten-pinten. Yen arep lantip panggraitane ya sak ora-orane paling sithike ya 40 dina. Saga. Kowe wong betah ngelih kok. Iya, kula saga. Banjur nglakoni tapa ning pucuk gunung. Kanthi sikil ngadeg siji, dada sedhakep ana ing dada setahun. Ngadeg sikil siji, iya. Tangane sedhakep ning dada. Piye Kakang Udawa? Saga ngawon. Menika gampil kok, mengke kula yasake egrang. Iye saga. Sago? Saga. Setahun. Setahun saga. Nek wis kuwi mengko mangane setahun ming woh-wohan. Merawat kula kulino. Bagus. Sak banjure kuwi engko ngebleng telung dina ora kena sroting srengenge, ora kena ana cahya sing mlebu.
sarta mbok weruhi kudu peteng dedet saka menika kula kulina. Sak bubare kuwi aja campur bojomu telung sasi. Wala menika, menika, menika. Menika inggih kedah kula pitang mengambal-ambal. Piye, abot apa nglakoni? Nggih, la ing Koko Prabu rumiyin menapa inggih nglampahi kados mekaten. Aku orang nglakoni mergo aku wis bisa wiwit lahir. Aku wis bisa wiwit lahir. Wong kuwi kodrate urip ning alam padang kuwi kepinteran lan sak piturute bab sugih, miskin, bungah, susah lan kepinteran kuwi ginarisake dening panguwasaning dat kampur weng dat. Lahir ana ing alam padang dadi wong bodho lunga-lunga ora ngerti lor kidul wetan kulon. Kuwi ya eneng. Lahir ana ing alam padang dadi wong pinter. Lahir ana ing alam padang dadi bocah durung sepiro wis wasis, wis awas paningale kuwi ya pirang-pirang. Kabeh mau ora kok saka panggula wentah nanging kabeh mau saka kodrating Wang Mahanasa saka paringing Wang Maha Tunggal. Upama ta iki dina pun kakang dijabel nggone duwe rasa duwe kawaskitan kang kaya mangkene mau mesthine Kresna ya ora bakal weruh kahanan ingkang lumantar paningal batin. Mboten oh Prabu. Iya. Mula wong kuwi wajibe nglakoni kewajibane ingkang disampirake ana ing pundhaking saben titah ing guman gumlaroning jagat mau dilakoni kanthi tuwajuh, ora usah sok meri karo keliwianing wong liya. Kowe dadi senopati ya dadi senopati sing apik. Kakang Udawa dadi pati ya dadi pati sing becik. Nglakoni kewajiban kanthi jujur, ikhlas lan sabar. Kanthi kaya mengkono, kuwi wis prayoga banget. Kowe wis nindakake marang dawuhing Wang Mahanasa lumantar uripmu ingkang wis diparingi dening Wang Tunggal. Matur sembah nuwun kula Prabu pencerahan-pencerahan ingkang kados mekaten menika. Andadosaken padhang raos sing manah kula. Iya, Setyaki kok basamu kok rada angel saiki. Nggih, kados mekaten menika. Udawa wonten timbalan. Awat-awat ana Antasena kepareng Paduka, ora usah melu-melu men dirampungi anak kula nang Rambu Gumbala, nuwun ngestaken dawuh. Kubarna kang padha sebengsun kundur ngedaton kawula nuwun nyuwun pamit matur pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patih Udawa. Sebebiar katalika wau. Nalika semanten kaya wis purna gatining pananggilan. Sanata ing Durawati arsa kundur ngedaton jeluk saking dampar kula kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing para banjedi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngampil upacaraning keprabon. Kowe sesinglon ana ing sandangan sing tok agem. Apa mbok anggap Antasena ora ngerti sejatine sapa kowe? Ketiban daya sungutku ora gugrak marasmu aja duntang Antasena. Aduh, mati aku Antasena. Lah kok dadi pet-petan kaya kene kananku. Ora duwe kekuatan nglokro kaya kene Antasena. Mati aku Antasena. Aduh, aduh, aduh. Nyuwun pangapunten Raden. Kula nyuwun gesang Raden. Sawai kula pun Jaramaya. Loh, Jaramaya iki ra abdi ning Betari Durga to? Inggih, kasinggihan mekaten. Dadi Baladewa barang inggih nyuwun pangapunten pados tedha tedhanipun baju barat. Lah mesti arep gawe cintrakaning Siwa Ndarawati, mula aku kok ditanting supaya gawe padhang kana negara Ndarawati. Pakde. Pakde ireng. Mang tindak mrene Pakde iki lho. Kakangmu Mandura wujute kaya ngene iki, Pakde. Antasena Jaramaya
Sinuwun kula nyuwun pangapunten. Wela dalah. Mula ta mula aku ki rada cubriya. Mandura ingkang maune ora apa-apa. Lah kok dadi Kanjeng Koko Prabu rawuh ning negara Indrawati ngendikake yen to telung candra mandura ke taman Pegebluk. Mongko akeh para kawula ing esuk loro sore ketiwasan, sore loro esuk kapraloya. Lah iya. Lah kok jebul sing dadi Koko Prabu Mandura mau Jaramaya iki Antasena. Hooh. Waduh, kula nyuwun pangapunten sinuwun. Kula nyuwun pangapunten. Kula lepat kula nyuwun gesang sinuwun. Aduh. Antasena ngopo? Tok kapake. Kowe ora tumbak cucukan. Ora ono wong apa-apa, udah aduh. Inggih nyuwun pangapunten. Kulo sampun dodo yang kalebatan kulo. Aduh, siung Antasena, ngapa toh? Tok kan pake. Loh, tanganku di atas semua, loh. Aku ora ngopo-ngopo loh. Wis senengane tumbak cun ora wong ora ana wong miloro kok udah aduh. Ya kowe tak ngapura wonten kowe jujur. Apa to wigatine dene kowe manjing negara Ndrawati? Iye sejatosipun kula agak jauh. Oh, kepidak iki apa, Pak De? Tak kira nek batu baterai. Ngono tak idak tak glir mengarep kok. Uyung tak glir mengguri kok. Tak yer no kok. Aduh, mulese ra jamak-jamak. Ya njuk ngapura karang ya ora ngerti kok ya. Wong edan ora kok ngaku kok wigatine apa? Dipun utus Pandya Bedhari Durga sepados-pados rono pejaipun titah Srana tedhanipun Bajo Barat kok ingkang mbok jongko aku sebabe apa? Iye. Krana panjenengan menika pengayonipun para Pandhawa menawi Gusti ing Ndrawati menika seda Pandhawa mboten badhe kegiatan. Mongko Pandhawa menika klebet bocah Sukerta menika dados tedhanipun para Bajo Barat. Ora ana ingkang ala tumama marang becik mula yen kowe arep mbudidaya mateni marang Nata Ndrawati kudu nganggo karti sampeka sing luwih primpen ya. Mengko ndak kadenangan mergo Ndrawati iki pamaning wong lantip panggraitane. Inggih. Jaramaya wonten dawuh. Kowe tak lilani Bali ya. Kandhawa karo Bethari Durga yen kepengin mangan wong Ndrawati kanggo panganing para Braju Barat dina iki tak ajangi jembar legane atiku. Oh inggih, ngestakaken dawuh. Kula nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Raden Antasena kula nyuwun pamit. Bali yo ngono. Tutuki gundulmu lah. Buta kok golek pangan kok ning negara liya. Ono ora ono pangan apa piye? Inggih wonten nanging kedah bocah Sukerta. Wis gawe gek omong. Ojo bocah Sukerta dadi panganing Baju Barat apa piye? Sembrono Bali ngono. Inggih kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya. Ngaturke panuwun ya. Iki kenario pratandha, nadyan kowe iku isih muda nanging lantip panggraitamu. Ya, Pakde tipu padha-padha. Nek aja mung tekan semono. Lho, tekan semono piye? Aku mung arep nagih janji. Nagih janji apa? Jare sampean mau paring pangandikan Antasena nek kowe iso madangke kahanan negara Ndrawati, kowe tak jarwani menyang ngendi bapakmu. Saiki Ndrawati wis padhang. Ndrawati wis katon padhang, kelilipe wis ilang, ya kuwi wujud Siwa Mandura sesinglone Jaramaya. Iya. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Gandeng aku iso nyingkirake pepeteng kang tumandhane negara Ndrawati, aku nyuwun mriksa bapakku nendi, isih urip apa wis ora ana. Nyuwun mriksa karo Siwa Ireng. Antasena? Iya. Yang gue takon babakan perkara kuwi, aku mesti bakal meneh wangsulan. Nah, marem aku. Iya. Bapakku nendi, Pak De? Lah, ngerti nono. Wangsulanku marang kowe cekak aos wae. Yang gue takon bapakmu menyandi, aku ora ngerti.
Iki sono perkara liya lho iki. Iki aku bar jotosi kakangne iso ngantemi adine, tenan. Kok sampean ngendikake mau aku bakal menehi pituduh karo kowe bapakmu nendi? Lho la iya, sing jeneng kekuatan menungso kang winates to. Ya ora. Kresna kuwi menungso, menungso titis dewa. Arep padha nyebut titis dewa, ning aku ngrasa yen aku ki mung menungso lumrah. Wondene menungso kuwi kedunungan ino lali salah apes lawan mati. Tur kekuatan menungso kuwi winates ora padha karo para dewa. Mula nadan aku iki akeh padha nyebutake yen to Kresna kuwi titis Sanghyang Bathara Wisnu. Ning kekuatanku ing mapan ana ing jagat iki ya kekuatan menungso lumrah kaya kowe. Terus, la ya kuwi mau aku ora ngerti. Wah, iya. Kok malah kisruh ya aku. Lah terus sampeyan mbok menehi dalan piye aku tok kon ngopo? Tok kon kepiye takon karo sapa? Lah kowe kepengin takon karo sapa? Torto kowe kuwi ya kurang gawean kok takon karo aku ngono lho. Kusik sampeyan kuwi ra dadi kusiring para Pandhawa to. Pandhawa kuwi kreta kalau jarane, kusire Siwandrawati. Monggo kreta kalau jarane lagi rusak, kusire kok meneng wae ora ndandani kreta karo jarane. Lho, ling golek underdel angel. Wah, iki suwe-suwe ra macem-macem iki. Aku suwe-suwe nek mangkel iso tak gawe karang abang kana negara Ndrawati. Antasena, piye? Kowe iki titah winong wong dening Jawata, kowe iki titah kinasih dening Jawata tur dasare kowe iki ndugal kewarisan. Dewa sapa sing ora ngayomi karo kowe? Lah kok dadi kowe takon karo Nata Ndrawati? Lah nek pancen kowe kepengin ketemu karo bapakmu, kowe bingung leng goleki, lah mbok kowe iki munggah ning kayangan. Takon karo para dewa. Ora malah cetha to, ora usah dadak kedoyok ketarang kedarang-darang prapta ning negara Ndrawati. Tang samar pamoring sukmo sinuk moyo winayu weng asepi sumi mentolang ing kalbu pambukaning warono ngono ya de? Iya. Oh iya ya nek ngono tamu gane kayangan aku ya wis kono gek mangkat to mengko yen dewa ora ana sing ngerti bapak menyang endi. Yang perlu kowe kuwi ya aja trima. Dewa iki ngerti marang bapakmu sing titah kok dadi ora ngerti karo bapakmu. Yen ngono dewane sing ngapus krama, dewane sing ngapus-apus. Dewa sing ora lantip panggraitane ora pantes dadi dewa nek cara aku ngono. Terus ngamuk. Oh siap. Aku nek kon ngamuk ya senenge ra jamak-jamak ora. Dadi kok aku nek munggah kayangan bathuk dewa tok tak takoni ora ngerti bapakku nendi. Isih urip ya wis tekaning pati, aku ngamuk. Ngamuk kok. Nek aku kalah, ora nek kowe kalah, wong kowe iki digdaya, kowe iki ampuh kok. Kowe iki ngungkuli pil. Wis. Edan Kresna saiki lucu tenan. Mbok mengko kowe melu goro-goro. Hus, nambimu. Wong aku ya mung nirokke Petruk kan sik omong kaya ngono. Aja tok tirukke sampean ki ratu kok nirokke Petruk. Ora. Munggah Antasena njaluk pamit. Dewa tak takoni bapakku ora ngerti lenggahe urip apa mati ora iso ngandhake weh aja takon dosa Antasena ora bakal wegah yen to mungsuh para dewa sing ati-ati ya nggir yo padhe nyuwun pamit iya Antasena. Yang
manggelung mintonaken mintonaken dewi kramani rokangku mitraning asto ong kang mitraning asto aneng asto ong Setyaki wonten timbalan aja wedi kangelan sira sun pasrahe negoring Durawati kowe ora bubadi tindak dateng pundi Antasena sowan ngandhaki yen Werkudara mindran saka ing kasatriyan Jodiwati dri mongko dadi kewajibanku kudu ngupaya penyangdi lenggahing adiku lanang nunggul pawenang kasinggihan mekaten menapa kowe Prabu badhe tedhak wonten negari Ngamarta ora badhe tedhak dateng pundi tak jujuk karang kadempel mesti wae kadangku Yayi Arjuna ya bingung-bingung penggalihe mergo kakang kadange tuwa lunga saka kasatriyan ing Jodiwati mula muga-muga praptaku ning karang kadempel iki mengko bareng kalian tekane si Arjuna nggih yen kanthi cara kaya mengkono pun kakang bakal bebarengan kalian kadangmu tuwa ya kuwi Madukara ngupaya menyang didununging kadangku si Jodiwati nggih kok ora pengistaken dawuh lajeng kundur paduka mbincang menapa ora usah ndadak mbok antu-antu kunduring pun kakang mengko yen wis ta paripurna lakon pun kakang bakal kundur marang Prajeng Durawati sembah kula ndherekaken jengkar paduka Setyaki ya tatanan para wadyabala supaya tumbuk kempit aja ning kang marujul saka selo-selane garu ning gawe geger kanan Durawati Setyaki sediko ngislaken dawuh kok Prabu Sinuk moyo winayu ing asepi sumimpen lelenging kalbu pambukaning warana talen saking ong wilahing mastunama sidam sekaring bawana langgeng kakang Trata menawi menapa menika ing dadosaken gara-garaning kayawangan teka wonten titah swantah minggah mongko kanthi badan wadhag mboten pangling wayah ulun pun Antasena. Ah, menawi menika kula kinten mboten, kula kinten mboten. Mesthinipun upami Antasena menika ndan ingkang dadosaken gara-gara ingkang tumanduk wonten ing kayiwangan. Tumuntun mboten badhe wonten hawa asrep ing ngadadosaken ayem kados mekaten menika. Nyatanipun Antasena minggah wonten ing kayangan menika ugi mboten wonten hawa panas sekedhik kemawon di. Namung mbok menawi monggo kula aturi paring dawuh lan kula aturi ndangu dhateng pun Antasena. Wigatosipun menapa teka sowan wonten ing kayiwangan? Antasena, Kaki Guru ana dawuhmu apa? Padha rajo sak prapta kita nggir, kita ngabiyantur ning arsa ulun. Pangestune Kaki Guru wilujeng niring sambikala. Aku ngaturke bekti katur ya Kaki Guru. Iya ya, Antasena ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tanpa nono ndak gegem dadake jimat. Eh Antasena wadhar arja sak prapta kita nggir Kaki Narada wilujeng slamet tekaku bektiku katur ya Kaki Narada. Oh iya tak tampa. Pangestu ulun tanpa nono ndak gegem dadake jimat. Antasena sawise kita ngabiyantara mongko tanpa tinimbalan ana parigawi apa mara gage matur marang panjenengan ulun. Apa ingkang bakal kita aturake marang ngarsa ulun Antasena Kaki ana apa nggir sowan kungersane Kaki Guru sepisan atur pangabekti ndungkap angka loro ngaturake bingung ing atiku mergo dina samengko iki bapakku ya kuwi Bapak Werkudara lunga saka kasatriyan Jodiwati monggo aku wis goleki menyang ndi dipapan tambu-tambu nggonku ngupadi karo wong tuaku parandene urung entuk katerangan menyang dilenggahi wong tuaku Bapa Werkudara. Mula gandeng bingung atiku tumuli aku munggah ning kayiwangan. Sing wigati aku nyuwun pirsa karo Kaki Guru, bapakku Werkudara tindake nendi, lungane nendi lan wigatine apa. Yen Kaki Guru iso ngaturake utawa ngendikake bapakku menyang dilenggahi, aku ngaturke panuwun. Nah yen ora,
Nuwun sewu Kaki Guru tinimbangane Kaki Guru kuwi dadi sewijining dewa mongko dapukane ratu ning dewa. Ing mestine ngerti malah mubamu si ing titahe ning kok tak takoni bapakku panjenengan ora iso ngendikake lan ora ngerti nek dilenggahi bapakku aja takon dosa. Aja mbok salahke yen Antasena ngamuk ning Suralaya Kaki Guru. Ing Mangyat Kurta Sura Pampanggah Wagut Katinya Mawukyat Om Antasena aturmu lah kok dadi kaya mengkono. Kita ora eling lamun sejatine kita kuwi mapan ana ing Suralaya. Ing mestine apa kang dadi ucap kita? Apa kang dadi atur kita marang panjenengan ulun Buya kena sugal kaya mengkono. Apa kita ora wedi kelawan walat ulun, apa kita ora wedi marang panguwasa ulun? Yen kita takon kelawan wong atuwa kita, Antasena sing gedhe pangapura kita. Ulun Buya mangerteni lenggahing wong atuwa kita. Ing mestine ulun ngerti marang mubah mosi ing titah nanging saka pangira ulun. Mendrane wong atuwa kita si Werkudara kaya jinempana ing angin. Kaya ora ngerti ulun papan dununge lan kaya ilang muspra tanpa lare Antasena. Aku ming wasulane kaya ngono iki piye, Mbah? Nek Kaki Guru ora iso ngendikake kudune Kaki Guru kuwi rak ya prisa to. Mubah mosi ing titah siwiji-wiji kuwi prisa. Aja kok ming mubamu sing titah. Kutu-kutu walang atoga wae jinaring ana ing panguwasane Kaki Guru. Lah kok dadi tak takoni bapakku nek ndi panjenengan ora prisa. Nek ngono ora guna gunane sampeyan dadi kami tuwaning kayangan, ora ana gunane sampeyan dadi nalindra ing kayangan. Jebul peteng paningale Kaki Guru ora iso mawas marang kahanan ing titahe. Kanthi kaya mengkono iso tak sebutake yen to Kaki Guru lirwa nggone ngawasi karo para titahe kang urip ana ing Janaluka. Mula bab iki aku ora nrimakake. Mula bab iki aku ora nrimakake. Eh, Antasena aja kaya ngono sabar, sabar, nggih sabar. Perkara iki iso dirembuk, perkara iso iki iso dirembuk kanthi sapi-apike aja banjur nuruti marang mubal babaling kanepson kita. Nek kita ngamuk ana ing kayangan iki kok geger kayangan. Ora ana ingkang bakal bisa nandingi marang kridha kita. Mula kita aja kaya ngono ya Nger Antasena. Adi Pramesti Guru kuwi pancen ora ngerti ning sebab kayangan uga lagi ana kahanan ingkang elok-eloki. Ingkang sakawit ana panas sumuk ngusundul ngawiyat dumadakan ana hawa anyep. Ingkang ngabasa ana ing Suralaya wekasan katon ayem tentrem. Lah iki kanan sing kaya ngene iki jane Sasmita kenal. Kelawan Adi Pramesti Bathara Guru supaya iso ngonceki marang Sasmita iki ning durung dioncaki lah kok kita wis sowan. Kita sowan takon kelawan bapak kita iki mulane Adi Guru ora iso ngaturake. Kaki Ntrodora sampe lumelu. Mari tak jungkir. Iya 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 wis. Wah cilaka iki lah Ntrodora arep dijungkir iki ndur bentuke piye coba. Kita iki sembrono ana dewa arep dijungkir. Antasena ulun Buya ngerti Antasena sing gedhe pangapura kita. Ulun nyawang kelawan blegere bapak kita nanging kaya ora katon. Ulun wis matur, ulun wis paring pangandikan bapak kita kaya jinempana ing angin. Kaya ilang muspra tanpa lare. Nek ngono aku ora nrimakake kahanan iki. Kaki Guru kudu mudhun, ora pantes dadi dewaning para dewa. Antasena. Iki Kaki Bathara Indra. Ya. Apa ingkang dadi ucap kita sayekti wis ngremehake marang derajating dewa. Sayekti ngias marang derajating para dewa ngilani marang para Jawata. Jejere kita titah. Lah kok wani delangap dramun ngarsaning Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru. Atmajaning Bathara Guru ingkang ora nrimakake. Antasena. Ora metu saka Bali Marti Kundha Manik lah kok tak legandang dening aku. Weh lah kriwikan dadi grojokan kedhuwe. Sama
saged dungkap kados pundi. Kawa benter ingkang tumunten dados hawa asrep ing tumanduk wonten ing kayangan menika tertentu wonten magepokan kan kawontenanipun Werakudara. Titik Antasena menika wau sowan. Matur bilih tiyang sepuhipun boten wonten wonten kasatriyan Jodipati krana mindran saking kasatriyan Jodipati. Ora jeneng mokal. Werakudara menika nadyan titah nanging wis buntas kawruhe. Ketoke agal nanging lembut ngungkuti jaroting asem. Titah ingkang saged pinanggih kalian ingkang nyipta dhateng badanipun utawi gesangipun Bratasena inggih namungipun Werakudara. Kabuktèn piyambakipun saged pinanggih kalian Sang Ruci Bathara menika menawi boten titah ingkang pinunjul boten badhe saged kasembadan. Mila Bratasena kula kinten mbok menawi sak mangke laku tapa nanging sak mangke ilang waspro tanpa tilar papan utawi mboten wonten tipakipun anggenipun lampah tapa duka wonten pundi sak menika Bratasena nanging pakartinipun Antasena atmajanipun Werakudara menika ingkang sajaipun sampun kuwanen Kakang Trada sak mangke kajengipun Antasena dipun bondo dening para Jawata mbok menawi menika saged kinarya pancatan kula lan panjenengan mangertos dhateng menapa inggih dados gawenipun Werakudara. Ah nggih, kene ngatas-atas lho. Bocah menika ndugal kewarisan. Isa uga Antasena mboten dicekel ning sampeyan sing bingung mengke. Merga saka pokalisi Antasena Kakang Trada kula menika nalindraning para Jawata sampun ngias dhateng kula monggo dipun titip riksa. Mangga dikula derekaken. Ayuto kebabak bawatnya bentar kebabaknya munggwe ngaloko om Antasena wong kang kaya kowe ora pantes diparingi urip ana ing jagat. Kita wani gawe geger ana ing kayawangan, kita wani memirang marang ngersaning Iwang Pikulun Jatimurti. Yakti kita wujudi menungso yang ngewus jelek nyawang gelaring jagat eseming rembulan kepingin meruput manjing neroko yomani rasa kokean omongan mbah si mbah Indro sing mau nantang karo Antasena monggo aku nanti berkoro karo kowe perkara aku karo Iwang Pikulun Bathara Guru nek si mbah Indro gawe perkoro karo aku ayo niat tipi aku ora bakal wedi karo sampeyan mono mapan tak jabel nyawamu eneng dewa tak gawe wirang tenang. Thank you.
kewirangan tenan. Ngene iki entuk-entukane wong sing senengane ngegung-gungke karo kabisane dhewe. Rumangsa kekuatanku ngungkuli karo panguwasaning dewa. Wah, jan iki isin tenan. Nek nganti aku kok keweruhan wong li perang iki Antasena wis wani nantang para dewa kok ngantem dewa iki kok kaya ming kurang sekilan. Angger tak antem kok kayane kena ning ora. Wah. Sian keparat tenan. Pasang apa ya dewa? Apa ngendikane simbah-simbah biasa jeneng Aji Lembu Sekilan iki ngono kuwi ya. Diantem ketoke kena kok kurang sekilan. Yo. Ning aku kelingan welinge sapa-sapa kae tautate paring pangandikan piye sepuh taruh tautate mejang karo Antasena. Nek kowe ketemu karo wong sing digdaya, nek kowe ketemu karo wong sing ampuh, monggo ditamani gaman ora apa-apa, ditamani tangan ora kena. Kon nyembah ping telu. Nek wis tak tembah kaping telu tak jajale. Mbok menawa iso dadi srana nggon iso ngajar karo Kaki Ndra. Yo, arep Antasena kuwi ora tau nyembah, ora iso ndodhok. Karo sapa-sapa ning tak cobane, ming ping telu lek ku nyembah ning iso ngajar karo Bathara Indra. Ditenono Mbah, kowe aja girang-girang gemu aja gleleng. Janggara sing jeneng Antasena. Lha kok dadi ngamuk punggung ning kayangan. Lumrahe titah ora bakal iso ngrayang saliraning para Jawata. Lha kok Bathara Brama diajar ententekan karo Antasena. Wangune kuwi wis jeleh nyawang gelaring jagat Esming Rembulan kepengin tinjung akhirat nyawamu. Kowe tak obong mungsuh dewaning geni kowe Antasena. Dewaning geni ngetoke geni sak lumbung Bandung gedene. Yo, apa dikira Antasena wedi? Kowe lali yen Antasena kuwi papane ning segara. Tak nyuwun marang panguwasaning Kanjeng Hyang Baruna. Muga-muga mandi sing dadi penjalukku, geni ora bakal tumomo ning awake Antasena tak balekke ngobongo karo sing duwe dhewe. Why?
Wah, Bathara Brahma iki. Ya ini kok ngobong uwuh. Nyebar tekan endi-endi ora mlayu iso kobong tenan. Nun sewu wae. Nun sewu dengkulmu atos kowe. Ya mau dipati ora ngematke. Ana terus dateng ngene kene kok nganggo sepatu digajul nggon peteng. Wah, lah trondolo iki. Ajre kula. Wedi ngapa? Bathara Brahma ngagem geninipun supados mejaya Antasena. Ning geni digetak karo Antasena ngobong para Jawata. Lah, ra tenan to. Ah, terus. Pripun wae? Hah, wis kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ora karo-karuan lha kok dadi Antasena kaya ngono iki kepiye? Wah, lah pripun menika diguru? Iki guru iso ngandhake apa ora? Nek ora iso ngandhake aku ora trimo lho. Tenan iki aku ora gawe-gawe. Aku ora ketemu karo bapakku, aku bali ning kasatriyan Jodipati ditangu karo ibu-ibuku nek aku ora iso menehi wangsulan ibu-ibuku dhewe nangis do gulung koming. Aku ora nrimake lho Kaki Guru. Antasena piye? Nganti tekan seprene ulun durung bisa nggagapi menyang endi dununge wong tuamu ya kuwi Siwer Kudara. Mula sing gedhe pangapura kita ya ngger ulun ora bisa ngandhakake menyang endi dununge Siwer Kudara. Sing sabar Antasena mengko ulun bakal mbudidaya. Saiki aku njaluk Kaki Guru paring dawuh. Bapakku nendi? Nek bapakku ora ditemokake wis to aku mati ning kayangan wae tak lakoni. Nanging tak jaluk sabar ora iso kudu dina iki Antasena aja kaya bocah cilik Kaki Guru iso ngandhake wis ora pantes sampeyan lenggah ning dampar Kayiwangan Silakandha Waru Binangun kudu mudhun ora gelem mudhun aku sing arep kudunke aduh ketiwasan Kakang Rodo. Kedheping netra wis prapteng wana tik brasara. Papan panggenan Sang Werkudara ngene pola lampah topo anggayu wayu katentreman mulat ing mlajar-mlajar ing Sang Hyang Pikulun Jati Murti. Laruto saking godha Sang Kara Kala yen namutusa Sang Sri Werkudara guru hakek kuwi dadi kita ingkang mapan ana ing tik brasara alaku topra kang mangkono wis bisa ulun westani lamun gara-gara ingkang mapan ana ing kayiwangan sayekti saka daya kekuatan kita nggone laku topra nanging kena ngopo kayangan tumuli adem edum pangrasa tentrem ora ana ingkang padha ora ana wujuding satra ingkang olah tapa satemah gawe geger kayangan dening Bathara Ruci Bathara ya dewaku aku diboyok marang papan kayiwangane mekasan aku entuk wahyu katentreman
paringane guruku ya Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci. Mengkono nggir ya syukur yen to pancen mengkono. Nanging sabab kita murca saka Jodipati kayiwangan rusak. Jalarane apa? Anakmu Antasena ingkang bujung-bujung lawan panjenengan ulun. Wah, cah gedeng. Mrene. Wah. Nyedak. Iya. Gawe wiranging wong gerak. Sing ngakon sapa? Ngora arek kayangan. Mergo goleki bapak, goleki wong tuwa dadak gawe geger kayangan. Kulon Bathara Guru nganti mudhun ning jagat. Turun-turun nganti ke Pelayu pamer wong dadi wong digdaya dadi wong kendel pamer. Wah, bapakmu ki wong dosa wong kau ning ngerti tata krama Bathara Guru sing nitahke awake dhewe kok ngewani karo Bathara Guru pengen uraten trem uripmu. Wah, kandhan kusik wani nangkis. Mergo dora kata-katane ditangkis iki. Kose aja nesu. Wah, le ora nesu piye? Aku izin karo Bathara Guru. Rawuh mrene. Ngandhake Antasena ngobrak-abrik kayangan. Ning bapak seneng ora? Seneng perkara apa? Bathara Guru kalah karaku ora caturan. Bathara Guru munggu gelem nenani karo kowe. Kowe modar. Aja sok pamer. Yo wis. Rasa nesu. Wah, ora nesu piye? Golek ibu. Ibu murene yo. Ngrembul golek ibu kok ibu murene. Iku gedhe banget ya wedi karo wong wedok. Cerewet. Bapak nek ndi? Topo. Hah? Topo. Golek apa? Golek wayu. Wayu apa? Katentreman. Entuk gawe, Pak? Entuk. Wis kaya petruk. Aku Antasena iki wong bebas kok. Ora kepengku apa-apa kok. Syukur, Pak. Aku ngaturke panuwun. Bathara Guru tekan kene ora gelem njaluk ngapura tak gecek ndasmu. Ya mundur. Yo. Wah. Goleki malah dinesoni. Wah, guru akeku. Werkudara tindak mrene. Antasena, Kaki Guru aku nyuwun pangapura ya Kaki. Sepira gedhe ning keluputanku, aku njaluk ngapura upama aku kudu nampa pidana, pidana apa sing bakal mbok paringake aku saguh tak munggah ning kayangan. Nadyan mbok cemplungake kawah aku saguh, watun bapak wis ketemu, bapak wis slamet. Mbok ya apa nggir? Ulun menehi pangapura kelawan jeneng kita. Ya wis, Kaki Trodo aku njaluk pangapura. Eh, ra apa-apa. Aku ya isih gegem watu iki apa kuwi? Antasena iki gegem watu ngopo? Aku geblet iki. Kaya bocah wingi sore dadak gembol watu barang anggepe terus ora krasa ngono piye? Halah bocah pancen ya kaya bapakne blejebles ora beda. Halah anakmu tenan iki kuwi. Iya. Ming ora ndi tata krama. Ha iso ora apa-apa wong bapakne ora ndi tata krama. Werkudara. Iya. Ulun melu mangayu bagyo. Muga-muga kita dadi jalaran tentreming jagat sawigung. Ya, nggih ulun kondur makayangan. Antasena ulun kondur makayangan. Sembahku katur ya Kaki Guru nyuwun pangapura.
Iya. Si Adi saka ngendi to, Yayi? Napake katrimane uripku golek kanugrahan. Golek kanugrahan? Iya. Entuk gawe. Entuk. Apa, Yayi? Wayu katentreman. Lho iki Antasena. Oh, Wadi. Piye Antasena? Iki lho, iki sing ngakon aku, sing dawuh aku. Kowe takono dewa, nek dewa ora ngerti ngamuka. Wah, kowe sing ngakon. Antasena mbok ora sok wadul-wadul kaya ngono. Lah kowe iki dilulu kok ya tok lakoni tenan to. Lah jarine kon ngamuk, aku ngamuk tekan kene Bathara Guru. Tekan kene terus njaluk tulung karo bapak, dikeplaki karo bapak. Iki nganti dekok bathukku. Sesuk meneh Kresna iki nek dawuh pitungen. Aja mantun tok pangan wutuh. Kresna iki nek paring dawuh wujude gabah, kudu tetep dadekke pari. Sawise kuwi tok pususi. Nek wis tok pususi, tok olah dadi sego lagi dipangan. Weh, atune suwe banget. Ngeyel. Kowe iki nek dikandani wong tuwa rasane ngeyel to, Ndara? Wah, Ndara werku Ndara ki nes ngono kuwi. Pikanto Wayu, Ndara? Entuk Petruk. Alhamdulillah. Ngempek kamukten. Yo. Pikanto Wayu, Ndara? Entuk nolo kareng syukur. Syukur den pikanto kanugrahan Kakang Mas kula nderek bombong kula nderek binga. Dene paduka Kakang Mas sampun pikanto kanugrahan. Yo. Gedeng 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 gedeng. Lho, iki Bagong iki karepe piye to iki? Kok digake tengah iki arep ngopo meneh? Wis rampung, wis bubar. Slamet sak kabeh, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Thank you.